sosi kapresnan jati lamun kepiye kepiye dak tresnanmu Jondong lan prasetyaku.
Basah-basah. Oh, Madiun ngawi mangke nggih. Mangayu bagyo sagung Morlenggah ingkang sampun katoran sampur kasuwun ndhirekaken pagelaran jengkar saking sasana Palengga lumampah wonten sasana Adicara Langan wonten. Lampahipun ndhirekaken aja dipleroki dados. Sing eleng, eleng papa.
sapa iku budaya pancene bener kandamu jos jos Madiun Ngawi mandhapipun basah-basah.